Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged dados murid dalem Gusti ingkang asung paseksan menggaing kasaenan dalem dados pribadi-pribadi sing wantun ngasorake diri ngladosi lan ngabdi sesami. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 3 lan minggu pungkasan ing wulan Oktober. Mugi-mugi lumantar sembayangan rosario ingkang kaaturaken dumateng Ibu Maria, kula panjenengan sansaya nulat kados pundi gesangipun Ibu Maria ingkang ugi wantun ngasorake diri dados abdining Allah ingkang namung sakdrema nindakake menapa sing dados dawuh-dawuh dalem. Naminipun abdi utawi panglados pelayan, kula panjenengan kedah nggadahi sing jenenge kautaman rendah hati utawi ngasorake diri. Naminipun pelayan nek malah ngluhurake awake dhewe, menika cengkah kalian istilah pelayan ingkang tugasipun nggih melayani kados abdi, kados batur, kados IRT utawi PRT. Mila kula panjenengan sami wonten ing gesang menika yen cawi-cawi wonten ing pakaryan dalem Gusti dadi pelayan-pelayan ing pasaman suci, mbuh kuwi anggota dewan pastoral paroki, wiwit saka ketua dewan ngantos ketua lingkungan sarta pengurusipun, utawi dados pelayan liturgi, pelayan katekumen utawi katekis, menika kedah nggadahi semangat rendah hati sing wani ngasorake awake dhewe. Aku nglakoni iki kabeh mung sakdrema dadi abdining Allah ingkang mawujud wonten ing pangabdi dumateng sesami. Lan menika ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus. Gusti remen dumateng murid-murid dalem sing wani ngasorake diri, sanes murid-murid sing malah ngunggul-unggulake diri, adigang adigung adiguna lan ngluhurake awake dhewe. Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem sinten tiyang sing adamel renaning penggalih dalem Allah. Lumantar waosan Injil kula panjenengan saged sinau kados pundi gesang adamel renaning penggalih dalem Allah, ampun ngantos malah adamel kuciwa utawi tanda kutip Allah lara ati. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 18 ayat 9 ngantos dumugi 11.
Nalika samono Gusti Yesus ngandikani wong-wong sing rumangsa wis becik uripe lan banjur ngremehake wong liya. Pasemon dalem mangkene ana wong loro sowan menyang padaleman suci sembayang. Sing siji wong Parisi, sijine juru mupu bea. Wong Parisi mau ngadeg lan munjuk ing batin mangkene, "Duh Allah, kawula munjuk sembah nuwun ing ngarsa dalem. Dene kawula boten kados tiyang sanes-sanesipun, boten kados para begal, tetiyang ingkang selingkuh, ingkang lampah jina, utawi kados juru mupu bea menika. Seminggu kawula siam kaping kalih, lan sakpara sadasanipun pamedal kawula anggedana." Dene juru mupu bea mung trima ana ing kaduan, ora wani tumenga, mung tebah-tebah dodo karo munjuk, "Duh Allah, mugi melasana abdi dalem kawula tiyang dosa. Saiki aku pituturing kowe." Wong iki mulih agawe renaning Allah, wong Parisi mau ora. Awit sing sapa ngluhurake awake bakal diasorake, lan sing ngasorake awake bakal diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, "Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cekak aos Gusti Yesus paring pasemon supados tiang-tiang menika nggadahi kautaman ingkang sae, ning ampun ngantos lajeng ngremehake tiang sanes. Awit tumraping Gusti, wong apik sing malah ngremehake wong liya menika kados dene tiyang sing ngluhurake awake dhewe lan ngasorake wong liya. Menika tiyang egois, tiyang sing mung nggatekake pribadine dhewe, tiyang sing rumangsa bisa ning ora bisa rumangsa, tiyang sing namung peduli marang awake dhewe. Saengga tumraping Gusti nggih tiang-tiang sing kados mekaten menika namung gegeki peduli marang kepentingane dhewe, sanes kepentinganing Allah, sanes kepentinganing sesami. Mila kados tiang sing sembayang ing pasemon kala wau, tiang Parisi lan juru mupu bea didadosake conto dening Gusti kados pundi dadi wong sing ngluhurake awake dhewe ing ngarsaning Allah apa sing ngasorake awake dhewe ing ngarsaning Allah. Tiang Parisi lan juru mupu bea menika ing tengahing masyarakat sampun cetha bedane. Tiang Parisi menika wong suci, pakaryane ana ing padaleman suci, kabeh magayutan kalian agama, kalian kurban suci marang Allah. Tur nggih wawasanipun, pengetahuanipun bab agama, bab kitab Taurat luar biasa. Benten kalian juru mupu bea sing pakaryane menika magepokan kalian duit pajak, lan kathah sing mastani juru mupu bea menika pakaryan basah. Yen ora ngati-ati mesti kagodha ing tumindak sing ora jujur, korupsi, markup, ngapusi, memeras lan sapanunggalane. Saengga pakaryan juru mupu bea menika elek banget ing tengahing masyarakat. Mbok duwite akeh, mbok gajine mbok menawa ya gedhe, ning sacara status sosial juru mupu bea menika diasorake, disingkiri. Mila wonten ing sembayanganipun tiang kekalih kala wau, tiang Parisi estu ngrumaosi bilih piyambake wis dadi wong sing apik, wong sing taat marang pranatan, nindakake apa sing dadi dawuh-dawuhing hukum Taurat. Lajeng rumaos, aku wis dadi wong bener ing ngarsaning Allah.
Saking mriku mbok menawi nglirik utawi mangertos wonten juru mupubeya sing sembayang neng mburi, tiyang parisi kala wau lajeng rumaos langkung sae langkung bener tinimbang juru mupubeya. Nah, awake dhewe kadangkala nggih sadar menapa mboten, spontan menapa mboten sok-sok ya ngremehake wong liya. Mbuh merga kemampuane awake dhewe rumangsa luwih tinimbang wong liya, mbuh status ekonomine rumangsa luwih sugih tinimbang wong liya, mbuh merga pendidikane rumangsa luwih dhuwur tinimbang wong liya, lan sanes-sanesipun sing lajeng sadar menapa mboten dadosake awake dhewe ya ngremehake ngasorake wong liya. Mugi-mugi lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan sansaya saged lan wantun dados pribadi-pribadi sing ngabdi, sing melayani lan wani ngasorake diri ing ngarsaning Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.